Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah ala ni'amillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para jamaah pangaosan kitab hikam ingkang kula mulyakaken, monggo kita sedaya sareng-sareng nderekaken ngaos kitab hikam. Saniki tutuk dhateng halaman 99 wonten ing tengah kiambek. Bismillahirrahmanirrahim. Yatlubuna minallahi ta'ala as-satrafiya ay fil maksiati, tegese dalam kemaksiatan. Fi hali kaunihim en dalam nalikane anane amah amilina iku kang padha nglakoni laha maring maksiat, wa mustakhfina lan kang padha nyamar ya kelawan maksiat, wa muhibbina lan wong kang padha demen lah maring maksiat. Wa inna ma talabu dzalika ing pastine nubre sapa amad dzalika ing mengkono-kono asatru khasyata sukuti martabatim krana wedi gugure pangkate amah indal khalqi mungkune makhluk. Kados pengaosan ingkang sampun kepungkur, lek tiyang awam niku akeh-akehe njaluk ketutup, njaluk aling-aling saking Gusti Allah ing dalam kemaksiatane. Duduk njaluk aling-aling adoh saking maksiat mboten. Dadi njaluk aling-aling ing dalam kelakuan maksiate. Napa kok ngoten nggih? Kuwatir ketok wong. Lek wis kemaksiatane niku ketok wong, akhire wong sing ketok nang awake sedang melakukan kemaksiatan, maka harga kepercayaannya akan menurun. Kepercayaannya akan menurun. Lek pun kepercayaannya akan menurun, maka kemanfaatan yang diperoleh juga akan menurun. Dan kemadharatan yang menimpa kepada dirinya akan meningkat. Ini adalah prediksi utawa pedoman nggih. Pedomane tiyang yang mengatakan bahwa selain Allah itu dapat menimbulkan madharat, juga dapat menimbulkan manfaat. Idza tala'u arikalane ningali sapa khalqi ala halihim ing atase tingkai amah, baya futu mongko pothum ing amah ma apa barang kanu kang ana sapa khalqi iku ya tawakkuna padha ngarep-ngarep sapa amah minhum saking khalqi min usulil manafi'i, bayane hasile pira-pira manfaat, wadafil madhari lan nolak pira-pira madharat. Wa haula'i ta mungkono-mungkono amah humul ladzina yaiku wong akeh ya tamiduna kang padha tetanggenan sapa alladzina ala ghairillahi ing atase liyane Allah, wa utawi ula ahlu syirki iku wong kang ahli syirik al khafi kang samar, alladzi kang yukhriju ngetoaken apa syirik sahibahu ing wong kang anduweni syirik min haqaiqil imani saking biro-biro hakikate iman. Wa bi muslim lan ing dalam umpamane amah qala Allah taala dawu Allah taala yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum. Yastakhfuna bodo singitan sapa kaum minan nasi saking menungso, wala yastakhfuna lan ora singitan sapa kaum minallahi saking Gusti Allah. Wa wa utai Allah iku ma'hum sartane kaum. Dadi menungso niku lek awam kaya kula sampean niku akeh-akeh
Sing katene nglakoni maksiat niku kuwatir kepethuk menungso. Kok andai kata ndak weruh menungso niku niscaya akan melakukan kemaksiatan. Gampangane kok cara kita wonten di kepemerintahan sing katene nglakoni korupsi niku wedi. Duduk krana wedi nang Gusti Allah, tapi krana wedi nang KPK. Komite Pemberantasan Korupsi. Atau BBK Badan Peninjau Keuangan. Lek ndak salah. Dadi sing diwedeni niku duduk Gusti Allah, tapi menungso. Dia berbuat baik kepada manusia hanya karena takut dicaci menungso. Dia tidak berbuat jelek kepada manusia hanya takut karena tidak mendapat legitimasi utawa kepercayaan saking menungso. Niku lek kelas kula mbek sampean. Sehingga lek nglakoni kemaksiatan niku sing diwedeni niku duduk Gusti Allah, tetapi adalah menungso. Masyarakat kuatir nang kejaksaan, kuatir nang pengadilan, kuatir dihukum. Jadi dia tidak melakukan pencurian hanya takut kepada seorang polisi yang sebetulnya tidak ada apa-apanya. Lho kok ngoten nggih, sing ana apa-apa niku Gusti Allah. Lek polisi niku Pak, nun sewu kanca-kanca sing tambeng nggih. Nek polisi ngepuk sampean paling suwe sak wulan. Tapi nek Gusti Allah dibandingkan dengan kekejamannya polisi, ya itu ana apa-apaan nih. Terus nek Gusti Allah nyiksa niku lebih kejam daripada siksaan manusia. Innallaha azizun dzuntiqam. Allah itu zat yang maha membalas perbuatan kita. Dibalas nang Gusti Allah, terang-terangan dibalas. Lelek kula mek sampean wedi nang makhluk. Sak pira Pak makhluk niku. Dadi singitan teko makhluk. Lek nang Gusti Allah mboten singitan, kaya didhawuhaken dening Allah teng Al-Qur'an. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna minallahi wa huwa ma'ahum. Manusia yang melakukan kemaksiatan, yang melakukan perbuatan dosa, mereka iku iso singitan saking menungso, tapi ndak iso singitan saking Gusti Allah. Coba sampean kerayain di hati sampean, apakah Allah tidak mengetahui dengan perbuatan sampean lek sampean singitan? Jawabannya, wah, ojo sampai singitan di jerone sarung, masih sampean singitan di jerone tong. Tongnya dilas, Gusti Allah tetap tersemerat. Allah tetap tahu dengan apa yang Anda lakukan di dalam tong. Sampean waktu itu kau menungso mungkin pokok SPJ ini dibenderno, masih duit diselip-selipno ndak masalah wis. Tapi lek sampean wedi nang Gusti Allah mboten. Bukan SPJ yang jadi pijakan utama, tetapi kebenaran moral. Mangan temen napa ndak sampean? Lek sampean niku ndak mangan, ya wis iku wis sing ketepaan. Lek sampean niku ndak salah, ya bener temenan bener. Tapi lek kita niki berpedoman kali manusia, maka yang dibuat tonggak oleh manusia adalah SPJ. Nah SPJ-nya salah, salah. Tapi kalau SPJ-nya benar, ya benar. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mila saking menika mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang selamat dari syirik yang khafi. Dari keinginan untuk mengambil kemanfaatan dari makhluk dan dari keinginan untuk menolak madarat dari makhluk. Itu namanya alladzina ya'tamiduna ala ghairillah. Artinya dia bertetanggenan, berpegangan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Wal khassatu utawi wong kang khos litahaqquqihim krana tahqiqi khassa
bihaqaiqil imani kelawan biro-biro hakikate iman. Hakikatun haqaiq yaro iku bura'u wong kang padha lebaran. Bura'u bariun bura'u karimun kurama'u wali karimin wa bakhilin fu'ala kadzalima dhahahuma qad ju'ila. Dadi lafat niku lek mufradin derekaken wazan fa'ilun maka jamak taksirnya adalah fu'ala'u. Kayak dene karimun kurama'u. Lek karimun maknane wong kang mulya siji, kurama biro-biro wong kang mulya. Alimun ulama'u, balighun bulagha'u, bariun bura'u. Bura'u iku biro-biro kang lebaran min hadzal wasfi saking ikilah sifat adzamimi kang den wodo. La yaltafituna ora padha noleh sapa khosoh ilal khalqi maring makhluk madhan saking arai pengalem wala zaman lan ora saking arai penyacat. Dadi lek tiang khosoh, lek tiang khos tutuk khos-khos istilah wong sakniki niki titik ulama khos. Mboyo apa sing dikarepno ulama khos? Kriteria daripada ulama khos itu sebetulnya apa? Kula nggih mboten semerap. Niki maksudnya khos-khos cara hikam. Bukan khos secara politik. Bukan khos secara kepentingan, bukan khos napa-napa mboten. Niki khos cara hikam niku ngeten. Yang dimaksud khos secara hikam adalah orang yang mantap dengan keimanannya secara yakin dan total. Niku jenenge wong khos. Jadi mereka itu terlepas dari sifat-sifat sing cacat kaya niku wau. Apik nang menungso, kepingin disanjung, kepingin dikai manfaat, kepingin dikai pilihan, kepingin diketenaken. Niku wis kelas-kelasnya orang yang amah, sifat-sifat yang hina. La yaltafituna ilal khalqi madhan wala zaman. Kalau orang itu khosoh, mereka itu sama sekali tidak menoleh pada makhluk, baik makhluk yang mencaci atau makhluk yang memuji. Makhluk yang mencaci atau yang memuji iku ndak didelok wis. Dicacat wong ndak loro ati yo ndak isin, dielem wong yo ndak gedendas. Cakang duduk mergo kepingin dialem menungso, tapi mergo kepingin oleh ganjaran saking Gusti Allah. Cakang mboten mergo kepingin disenengi menungso, tidak. Niku jenenge khos. Lek sik penuh dengan keinginan ini dan itu yang terkait dengan kehidupan dunia, rasane kula ambek sampean niki koyok-koyoke durung mlebu nang khos. Lobi ngalor ngidul kepingin kekarepane keturutan tapi kekarepan secara pribadi disebut khos. Rasane kirang pas. Angel mengatakan orang-orang khos itu. Odang wonten tiyang wah ngaji kitab hikam arek sik celempret iku ngaji hikam. Wong kelakuane sik durung apik. Iya lek kiai iko hikam temenan. Lho pengen ngerti ta nang hikam temenan. Orang yang mengerti kepada hikam temenan atau tidak adalah orang yang betul-betul ahli hikam. Lek atase sing nilai padha wong numpak becaane lho, Cak. Kok dadi kate menilai orang numpak bis, menilai orang yang numpak pesawat. Kulo kali sampeyan wis urusan becak wis. Nek kulo ndak kate nilai dukur-dukur lah awake dhewe kok ngaji hikam. Kulo mboten ngaji hikam, kulo maca. Ilmu hikam niku koyo ngoten. Khos itu begini. Lah sampeyan niku termasuk khos napa mboten? Ya grayaono, khos niku modele koyo ngeten. Lek sampeyan mboten ngeten berarti itu khos. Siapapun orangnya, ngoten lho.
Jadi kok duduk kula niki nunjuk satu persatu sehingga mengatakan saya orang yang paling benar. Oh tidak. Sama sekali no. Mboten. Jadi kalau khos itu sudah tidak melihat kepada makhluk, dicacat yo mboten loro ati. Dipuji yo ndak kesenangan. Biasa. Ngoten. Nak bingung. Nak kaya wong kanthi nakal ngoten mboten. Wala yatawaqqauna minhum naf'an wala dharran. Mereka itu tidak mengharapkan manfaat lan mboten ngarepaken madharat. Mboten wedi nang madharat. Ndak ngarep manfaat saking makhluk. Wala ya'tamiduna lan ora tetanggenan sapa khosok alaihim ing atase kholqi. Lan makhluk niku mboten digawe tetanggenan. Mboten kegondelan karo makhluk. Wala yaskununa lan ora anteng sapa khosok ilaihim maring kholqi. Bareng ngambek wong sing akeh duwike tenang. Lek diundang wong sugih banter. Lek sing ngundang niku wong ndak duwe ndak teko. Lek kanca ambek wong sugih seneng. Lek kanca ambek rakyat jelata moh. Niki golongane amah niki. Nek golongane khosok mboten. Pokoke koncoan ambek menungso wis dianggep padha kabeh. Mbuh niku tukang becak. Mbuh niku tukang sampah. Mbuh niku presiden, mbuh niku gubernur, mbuh niku bupati, dianggap padha kabeh. Artinya padha bukan berarti kita meremehkan mereka, tidak. Tapi artinya kita berhadapan dengan siapapun, kita menghormati dengan cara sama. Karena mereka itu sama-sama makhluke Gusti Allah. Ngoten. Itu kok berarti dianggap padha kabeh diremehno iku jenenge sombong. Gembul ambek wong ndak duwe ya tetep apik. Gembul ambek wong sugih ya apik. Kumpul ambek rakyat jelata ya api, kumpul ambek pemerintah ya tetap api. Ngoten. Niku jenenge lillahi taala, niku jenenge tiyang khos. Aja dipele-pele, golek koncone wong pangkat gati, ditelepon tok teko, tapi lek koncone niku wong melhe. Aja ngrasakno ditelepon teko, ditelepon ae kadang-kadang ndak diangkat. SMS ndak dibales. Tapi lek sing SMS niku wong gedhe, wah ditelepon balik. Halo, ngeten. Sing nelpon rakyat biasa, kanca ndak ana manfaate kadang-kadang ndak diangkat. Dadi kumpul karo sapa mawon padha. Masih wong gedhe medhayo nang omahe lek wayahe turu ya tepak turu, dinteni. Masih wong cilik lek wayahe awake tepake tangi lan tepak iso nemoni ya ditemoni. Mboten kok ndelok wong gedhe, wong cilik, rakyat biasa, tokoh masyarakat mboten. Dianggap semuanya sama makhluknya Gusti Allah yang harus mendapatkan perlakuan dan penghormatan yang sama pula. Adalah. Niku jenenge tiyang khos. Ana wong kok jalan ngundang titik mulai sing diundang ndak teko jare urusan duwe. Lek tiyang gampang menilai orang dengan urusan duit kaya ngoten niku, berarti ngukur nang awake dhewe. Awake dhewe niku lek diundang urusan duit tok. Lek duwike gedhe teko, lek ndak ana duit ndak teko. Dadi siapapun yang diundang awake lek ndak teko dianggap urusan duit. Boleh ndak ana duit, krana apa? Krana awake lek diundang wong kaya ngoten. Ngoten lho nggih. Aduh, menungso niku para rawuh. Mila saking menika mandarmu kok kula ambek sampean iso dadi wong slamet dunya akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa haluhum utawi tingkai khoso innama huwa angin pastine iku innama huwa
Angin pastine utawi haluhum al-qanaatu iku nerimo binadrillahi ta'ala kelawan oleh ningali Allah Ta'ala ilahim maring khosoh. Yatlubuna padha nuprih sapa khosoh minallahi saking Gusti Allah asatra ing tutup-tutup ana saking maksiat bi ayyahiba kelawan yento ya ayyahiba an-nadharihim wala yaqturu bi ayyughayibahum bi ayyughayibaha kelawan yento nyamaraken sapa Allah ing maksiat an-nadharihim saking peninggalane khosoh wala yukhtiru lan orang rentekaken sapa Allah ing maksiat bi kulubihim kelawan pira-pira atine khosoh patamilu mongko condong apa maksiat patamilu mongko condong ilaiha maring maksiat apa nufusuhum pira-pira atine khosoh wayak maluna lan padha nglakoni sapa wayak maluna lan padha nglakoni sapa khosoh ha ing maksiat wa inna ma talabu angin pastine nubri sapa khosoh zalika ing mengkono-mengkono asatru khosyata sukutihim krana kuwatir gugure khosoh min nadzaril maliki saking peningali zat kang ratoni saking reksanane zat kang dadi ratu al hakikang hak dadi lek tiyang niku khosoh mereka itu akan menerima hanya dengan pemandangannya Allah saja kepada mereka. Mereka itu menuntut supaya ditutupi, dihalang-halangi dan dijauhkan dari maksiat. Jaluk nang Gusti Allah panjenengan doaken Gusti kula saking maksiat. Dohno wis nang makhluk niku kula. Ojo sampai tersirat di hati kula niki kepingin maksiat. Jadi keinginan untuk menjauhi maksiat itu sama sekali tidak ada kaitannya dengan makhluk. Rotop beleng saya kepingin atau saking maksiat. Ndak kepingin awak ini ku ngelakoni maksiat tapi kira-kira wong riyo ndak roh mboten. Wis pokoke njaluk secara total ya apa sekirane awake dadi wong selamat. Njaluk secara total ya apa sekirane awake niku dadi wong sing didono saking maksiate Gusti Allah. Napa kok ngoten sing dijaluk wa inna ma talabu dzalika khasyata sukuti min nadzaril malikil haq krana mereka niku kuatir jatuh dari pandangannya Allah bukan dari pandangannya manusia bukan lek pandangannya manusia tentang kaene pandangannya Gusti Allah. Karena mereka hanya membutuhkan rahmat saking Gusti Allah lan ingin mendapatkan maghfirah saking Gusti Allah, bukan dari yang lain. Mboten. Duduk saking sing liya mboten. Hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi awak ini ku katene nglakoni maksiat, kuatir elek nang wong, mboten. Awak ini ku wedi nang maksiat krana wedi elek nang Gusti Allah. Dek katene nglakoni ibadah ya mek kepengin cedhak nang Gusti Allah, lain daripada Allah tidak ada. Jadi nglakoni opo ae plek kabeh niku rujukane datang Allah. Lek mboten krana Allah mboten. Niku jenenge innama huwal qanaatu binadrillahi ilaihi. Yatlubuna minallahi as-satra anhum. Mereka hanya minta dijauhkan saking kemaksiatan. Yang diminta adalah Allah, bukan minta kepada yang lain. Kan mergane kepingin ditono saking maksiat, wedi elek nang Gusti Allah, wedi ndak dikarepi Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, namung mekaten ingkang saged dalem aturaken dalam nyuwun agungipun pangapunten. Mantar muga wonten manfaate, lek bener teko Gusti Allah, lek salah saking awak kula dhewe. Akhirul kalam wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.